Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa alihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa ummatihi wa hibbihi ajma'in. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini. Rabbi shrah li wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani Rabbi zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa khifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatik. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa At-Tajus Subki, Syekh Tajus Subki, al-Islamu utawi Islam, al-Islamu utawi agama Islam iku a'malul jawarihi, pira-pira perbuatane kota badan. Wala yu'tabaru lan ora dianggep apa Islam illa ma'al imani, kejaba sumertane iman. Ngerti hadis sing dhisik iku nerangno masalah Islam iku apa, sing ditakono malaikat Jibril ngene Kanjeng Nabi, masalah iman iku apa. Ternyata di sini menunjukkan betapa pentingnya hadis itu sebagai rujukan syariat, juga sebagai perbuatan yang memang harus dilakukan baik secara lahir maupun batin. Di lahir batin, njaba jero. Apa sing diarani, apa sing diarani Islam ku jelas. Lah dawuh Imam Tajus Subki, al-Islamu a'malul jawarih. Islam yaitu perbuatan-perbuatan
anggota tubuh, anggota tubuh, perbuatan-perbuatan lahir jasmaniah, iku Islam. Jadi bangsa jasmaniah, amaliyah jasmaniah, perbuatan-perbuatan sing bangsa ketok, iku Islam. Apa Islam? Islam yaiku syahadatun an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Ya. Meloro tukimus sholat, nekakno sholat. Nomor 3 tahu zakat. Nomor 4 nglakoni poso. Urutannya zakat dhisik, nomor 4 poso. Biasanya poso dhisik sing dilakoni kenyataan ditutup dengan zakat. Rukune zakat dhisik terus poso. Terus yang kelima yaitu menunaikan ibadah haji. Ini bangsa amaliyah jasmaniyah. Bangsa perbuatan-perbuatan lahir sing ketok didelok karo mripat, delok karo wong liya. Ya. Ngucapno 2 kalimat syahadat, ucapan berarti dirungokno wong. Ngakoni salat didelok wong. Tono zakat delok wong. Bangsa lahiriah ketok. Ya. Iku sing klebu Islam. Tetapi wala yutabaru lan ora dinwilang apa Islam gak dianggap sempurna, dianggap gak sah. Ila ma'al imani kejaba semertane iman. Di Islam itu tidak bisa berdiri sendiri, sangat terkait dengan iman. Islam dan iman itu menyatu, saling terkait, saling berhubungan, tidak bisa dipisahkan. Islam nek gak dibarengi karo iman, gak sempurna Islamnya, gak sah Islamnya. Dia ono Islam, ono iman. A Islam dibebasno iman. Jadi bersama dengan iman. Aku iman dibuktekno karo Islam. Wal imanu utawi iman iku tasdikul qalbi, benerno ati. Tasdikul qalbi, benerno ati. Wala yutabaru lan ora diwilang, ora dianggap apa iman illa bit talaffudi kejaba sumertane ngucapake bisa data ini kelawan syahadat loro lagi. Terus iman sing diterangno wingi hadise iku yaiku iman nang Gusti Allah, iman nang malaikat-malaikat Allah, iman nang gone kitab-kitab ya Allah, iman nggone para rasul, iman nggone dina akhir, iman nggone qada lan qadar. Iki kuwabe iku iman tasdikul qalbi, pembenaran hati. Hatine iku ya benerno, miyakinno. Jadi bangsa ati. Rukun iman sing akeh 6 iku bangsa perbuatan hati. Iman di Gusti Allah nanggone jurine ati. Orang siapa saja bisa mengatakan saya iman. Mergo apa? Gak ono sing mergo perbuatan
perbuatan hati. Iman mbek malaikat. Ya iya, aku iman mbek malaikat, tapi gak ono sing mergo perbuatan hati. Jadi iman yaitu perbuatan hati. Oleh karena itu supaya sempurna, wala yaduru ila ma'atalafudhi bisyahadata ini. Iman iku ora dianggap sah, gak dianggap sempurna nek gak digandengi karo ngucapno dua kalimat syahadat. Ya. Dua kalimat syahadat itu yaiku nanggone klebu rukun Islam. Ya. Mengucapkan dua kalimat syahadat itu klebu. Nah ini ya. Jadi gandengane menyatuni antara iman dan Islam, ndak bisa dipisahkan. Ngaku iman be Gusti Allah, ngaku iman be malaikat dan lain sebagainya. Kudu dibektekno ngucapno syahadaten. Syahadat loro. Siji syahadat menyaksikan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Syahadat yang pertama, syahadat yang kedua yaitu menyaksikan bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah. Dan rukun iman yang lain ya, itu dibuktikan dengan ngucapno syahadat. Nah syahadat itu rukun Islam. Ngucapno dua kalimat syahadat itu rukun Islam. Wa naqala lan nukil ngelih ya. Sapa Nawawi, Imam Nawawi fi syarhi Muslimin dalam sarai hadis riwayat Imam Muslim, sarai Imam Muslim, kitab sarai Imam Muslim. Ittifaqo ahli sunnati ing kesepakatane ahli sunnah wal muhaddisin lan kesepakatane para ahli hadis wal fuqaha lan para ahli fikih wal mutakallimin lan para ahli kalam tauhid. Menurut keterangan Imam Nawawi berdasarkan kesepakatannya kaum ahli sunnah wal jamaah, baik itu dari kalangan ahli hadis, ahli fikih, ahli tauhid, ilmu tauhid, aman ing ngatasé sak temene wong amanah kang iman sapa man biqalbi kelawan atine man walam yantik lan orang ngucapno sapa man bilisanihi kelawan lesane man ma kudratihi sumertane mampune man, mampune wong kana mongko ana sapa man sapa wong iku mukhalladan dikekalno finari ing dalem neraka. Intaha wis tutup apa dawe Imam Subeki, tutup selesai. Jadi menurut ketetapan ahli sunnah wal jamaah, baik dari kalangan ahli hadis, ahli kalam, itu kesepakatan. Jadi muttafaq, ora sekedar mayoritas, tapi ittifaq. Sepakat nek wong iku atine
ngaku iman nggone Gusti Allah, iman nggone malaikat dan sebagainya. Terus dia orang ngucapno kalimat syahadat. Padahal dia mampu. Ini mampu cuma aku droti. Ya, semertane dia iku mampu. Mampu itu artinya apa? Iso ngomong. Iso ngomong. Tapi kok dia kok orang mampu. Ini orang diancam, elingno bakal kekal di dalam api neraka jahanam. Artinya apa? Jadi ngucapno kalimat syahadat itu wajib. Ngucapno kalimat syahadat itu wajib. Engko apa sing diarani wajib iku? Wajib iku nek dilakoni oleh ganjaran, tapi nek ditinggalno oleh dosa. Dosa iku apa? Neraka. Lagi kan nerakane dikekalno sisan mukholat dan dikekalno. Ya, dilanggengno. Jadi ini menunjukkan bahwa iman Islam itu gak iso dipisah-pisah. Ya, jadi iman be Islam itu menyatu. Kan para ahli itu ada yang mengatakan bahwa ya, iman karo Islam itu ibarat akar dengan pohon. Oyot sampai wite. Sebabnya ono oyote. Wit iku bisa hidup napan oyote iku hidup dan kuat. Makin kuat makin kuat. Pohon wit iku dibaratno Islame. Oyot barato imane. Imane napan api berarti api sing kuat sing gede. Pohonnya juga makin besar. Makin banyak amal ya makin baik, perbuatannya makin soleh, solihah. Ya. Mergo oyote apik. Ngaku iman, tapi ini ora dibuktekno karo salat. Ya imane iman apa? Ya. Jadi iman dibuktekno ya salat. Iman ya dibuktekno ya zakat. Iman ya dibuktekno aku iman. Iman ya kudu ya. Situ ana rukun iman, ana rukun Islam, rukun iman. Sing nomor 3 yaitu ihsan. Itu menyatu. Iku klebu rukun.
kerjano, hatinya ngerasa di mana-mana diawasi oleh Allah. Lebih hebat lagi kalau hatinya itu bisa memandang Allah. Itulah komplit yang disebut dengan rukunnya apa? Agama. Jadi ada rukun iman, ana rukun ingin jelasno iman, Islam lan ihsan iku klebu rukune agama, arkanuddin. Insyaallah nek awakmu biyen-biyen iku aqaidu diniyah iku dolangno iku nek jek dolangno ya iku wis dolangno iku. Napa iku arkanuddin Islam. Ya. Terus Islam, iman, terus iku rukunuddin. Berarti kalau orang itu sudah betul-betul menjalankan tiga ini, ya, itulah orang itu disebut agamis. Ya, wong apa itu? Agamis. Jangan merasa bebas. Kalau merasa di mana-mana bebas, lu mongso gak didelok Gusti Allah, berarti gak komplit. Belum memenuhi rukunnya agama. Rukun Islam wis dilakoni. Rukun imane ya wis dilakoni, tapi nek kok ora duwe rumangsa nek nang ndi-ndi iki didelok mbek Gusti Allah, diawasi mbek Gusti Allah, dibiji mbek Gusti Allah, dikontrol mbek Gusti Allah, ya berarti gak komplit agamane. Berarti agamanya durung sempurna. Nah, supaya sempurna duwe rumangsa, aja dipene nang kamar. Iku berarti gak ana sing ruh, tapi tetep yaiku diawasi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi menurut keyakinane ajaran Ahlussunnah wal Jamaah bahwa Islam sing dikerjakno bangsa lahir dan iman sing bangsa ati iku mau ora dianggep sah nek gak mengucapkan disertai dengan ucapan dua kalimat syahadat. Wa alam lan wirasira annahu ing sak temene kelakuan yustaratu iku disyaratno fi islami kulli kafirin dalam islami saben-saben wong kafir. Atine wong kafir sing arepe sing mau masuk Islam kafirin. Apa atalafudu apa ngucapno bisyahadataini kelawan syahadat loro. Dadi ana wong kafir arepe manjing Islam ya iku syarat itu harus dipenuhi. Kalau tidak dipenuhi ya durung Islam. Harus mengucapkan dua kalimat syahadat. Jadi wong sing kafir bahasa dina kene. Ya, terus bahasa apike pokoke non muslim sing arep mlebu cara wong Indonesia dengan menggunakan bahasa non muslim wong Indonesia. Jadi gak ngelokno nek wong iki kafir gak ya, njogo bahasa kebangsaan itu jadi non muslim bahasanya. Ya. Non muslim yang mau masuk Islam itu harus mengucapkan dua kalimat syahadat. La ityanu lafdi asyhadu ora nekakake
ucapan asyhadu. Walaupun gak nganggo ucapan asyhadu. Fal adharu mongko utawi kang luweh jelas, kang luweh dhahir iku al-iktifau ngalap cukup bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kelawan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa utawi iktifa iku muktadha kalamir raudhati. Iku patrapane dawuhe kitab Raudhah. Jadi menurut penjelasan yang diambil dari kitab Raudhah, wong non muslim iku nek arepe mlebu Islam syarate kudu ngucapno 2 kalimat syahadat. Ya. Dan boleh tidak mengucapkan asyhadu tapi cukup berarti oleh ngucapno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ngucapno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku dianggap oleh ya. Iku dawuh sing diambil dari kitab Raudhah. Lakin tetapi ini alladzi utawi kang tamada kang cecekelan kang gayoti hu ing ladzi sapa ba'dul mutaakhirin sapa setengah ulama-ulama mutaakhirin ulama-ulama belakangan iku istiratuhu iku nyaratno idyan wa utawi ya istirat iku muktadha kalamil ubabi iku patapane dawuhe kitab Ubab. Jadi di dalam kitab Ubab itu syaratnya kudu asyhadu. Ada beberapa pendapat berarti. Ono sing cukup ngucapno la ilaha illallah itu dianggap sah sudah. Ya, tapi ada yang menjelaskan syaratnya kudu nganggo asyhadu. Jadi kudu nek gak nganggo asyhadu ya gak sah. Ya. Falaihi mongko iku ing ngatasé istirat lauqala lamun ngucap sapa wong aklamu ngucap ing aklamu au askoto atau nggugurake sapa wong atau sapa kuli kafirin mau ya. Faqala monggo ngucap sapa kulu kafirin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngucape la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dadi ngucape ora nganggo asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ngucape ya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku lam yakun ora ana sapa kulu kafirin
ana iku musliman wong Islam. Jadi durung dianggap Islam. Ada pendapat yang agak keras, pendapat yang kedua iki. Ya. Pendapat yang kedua iki apa? Yaiku nek gak asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah atau nganggo ngucap aklamu, ya, iku durung dianggap Islam. Jadi asalnya dia non muslim kok ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ngono tok. Ya. Orang ngucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah iku durung dianggap muslim. Ya. Durung dianggap muslim. Wah, hati-hati ngono. Ini kadang-kadang kalau kita melihat itu orang ngucapno la ilaha illallah iku ya akeh sing durung iso. Ya. Ngucapno asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku ya akeh sing durung iso. Bukan berarti iku ucapan sing gampang kanggone kita. Mergo biasa salat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya. Saya berkali-kali ya, apa itu ya menerima Islamnya wong dan muslim itu mayoritas itu gak iso syahadat, mayoritas. Jadi kira-kira wong 100 dari mayoritas kira-kira wong 90 itu gak iso ngucapno syahadat. Nah, ya muga ya kira-kira gak tahu muni. Lah saya meragukan. Kadang-kadang itu wong iku gak sholat berarti apa kira-kira gak iso maca syahadat. Ya. Padahal KTP-ne ya, muslim Islam. Jadi lam yakun musliman. Saya nomor 3 saya gini. Saya nomor 1 cukup la ilaha illallah. Saya nomor 2 pokoknya nek gak asyhadu an la ilaha illallah dianggap durung muslim. Nah, itu sing gak ketat. Saya nomor 3. Ana pendapat maneh. Wali ba'dhi a'immatina lan iku kedue setengahnya pira-pira imam kita, pemimpin kita, ulama-ulama kita. Ra'yun utai pendapat salisun kang nomor 3. Wa huwa utai ya ra'yun iku istiratu asyhadu iku disyaratno nganggo lafal asyhadu au mura divia utawa sepadane asyhadu. Persamaan katanya asyhadu. Muradif itu ya. Muradif itu persamaan kata ini asyhadu iku aklamu yaiku lafal alam, persamaan kata ini asyhadu. Jadi menurut pendapat sing ketiga itu yaiku nganggo asyhadu anna ya. Kok munggah mudun mripate iki ndi goleki ya. Cek durung beres iki. Ka'alamu fayam bagi mongko prayoga. Jadi pendapat sing nomor 3 mang ya syaratnya kudu asyhadu tapi boleh apa itu persamaan katane yaiku nganggo aklamu. Aklamu ya. La ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Fayam bagi mongko prayoga likul liman kedue saben-saben wong
Yuslimu kang manjing Islam sapa man apa ikhtiyatu ngati-ngati toh ngucap sapa man ngucape asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dadi sing ngati-ati iku yaiku sing apik iku supaya Islame iku yakin ya nganggo ucapan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, atau muradifnya persamaan katanya yaitu aklamu, ora asyhadu tapi nganggo aklamu. Itu pendapat yang ketiga. Wa mana asyhadu jelasno maknane nganggo asyhadu iki mangkae iku aklamu. Lah asyhadu iku padha karo aklam ya, weruh ingsun, atau artine wa ubayinu lan jelasaken ingsun ya, mertelaaken ingsun, jelasaken ingsun, mertelaaken ingsun bahwa tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Dan saya bersaksi, saya menyatakan bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah. Wa yustaratu lan den syarataken apa tartibu apa tartibe syahadat loro. Jadi syahadat loro iku kudu tertib. Asyhadu an la ilaha illallah nomor 1, baru ngono wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dadi gak kena kok didhisikno asyhadu anna muhammad rasulullah baru asyhadu an la ilaha illallah. Kudu tertib. Ya, urut ya. Nang sembayang tertib, wudu ana tertib. Nah, tapi ku urut. Gak oleh kok apa iku basuh sikil dhisik baru muka, iku jenenge gak tertib. Menurut iki ya gak oleh kok dhisikno asyhadu anna muhammadar rasulullah ngarekno asyhadu an la ilaha illallah. Fala yasihu mongko ora sah. Al iman ngopo iman bin nabi kelawan nabi, iman nggone kanjeng nabi dhisik qoblal imani ing dalem sadurunge iman billahi kelawan Gusti Allah. Jadi tapi ada kemurahan yaitu lal muwalatu ora disyaratno nuli-nuli iki piye itu ya, jaraknya itu ya, boleh ya, terpisah, tidak harus monoton. Nah, jadi boleh tidak monoton, jadi bisa ada selah, ada waktu senggang. Lal muwalatu bainahuma ing dalam antarane syahadaten. Dadi sing dadi syarat yaiku kudu tertib, tidak harus nuli-nuli ya, yaitu ada celah lan walal arabiyatu lan orang nganggo bahasa Arab, tidak harus menggunakan bahasa Arab, berarti bahasa apa saja boleh ya. Jadi kalau apa itu misalnya dia tidak bisa bahasa Arab, bisa bahasa Inggris ya, menggunakan bahasa Inggris ya. Nah, aku gak iso bahasa Inggris. Pernah ada orang Polandia karena kawin orang Surabaya, dia masuk Islam. Nah, aku gak iso bahasa Inggris ya tajak bahasa Arab ya. Terus sing nerbano bojone iku bahasa Inggris. Jadi walaupun bahasa Arab kudu ngerti artinya apa. Sampai ngucapno Arab tapi gak artine. Lah ini mesti harus diterjemah dengan bahasa Indonesia nek wong Indonesia. Nek gak ngerti bahasa Indonesia, bahasa Jawa, ya bahasa Jawa sampai ngerti. Dia ngerti artinya.
Wa in ahsana lan senajan toh bagusaken sapa man ing Arabiyah, walaupun dia bahasa Arabnya bagus. Ya. Wong Jawa tapi bahasa Arabnya apik. Kok nganggo syahadat bahasa Indonesia? Ndak apa-apa. Lakin tetap ini yustarotu disyaratno apa fahmu maknaman apa memahami artine barang talafadho kang ngucapno sapa man bi kelan man. Dadi kudu ngerti apa sing diomongno imam. Maksude piye? Wa utawi ya maknane wa utawi ya maknane iku annahu sak temene kelakuan la ma'buda iku ora ana sesembahan iku maujud ya. Kang disembah iku maujud ora ana kang disembah iku maujud la ma'buda bi hakin kelawan hak kelawan bener fil wujudi yang dalam wujude illallah kejaba Gusti Allah. Jadi intine syahadat sing nomor 1 yaiku ngakoni gak ana sing patut disembah kejaba Gusti Allah sing wujud. Illallah kejaba Gusti Allah. Illallahu kejaba Gusti Allah. Al-munfaridu Gusti Allah sing ijen. Ora ana tunggale. Ora loro, ora telu, ora papat, apa meneh Tuhan 10. Dadi ijen bil uluhiyati kelawan ketuhanane, kelawan kepengeranane. Dadi esa wa yazida lan yen to nambahi sapa al musyriku, sapa wong musyrik. Sapa wong musyrik. Jadi pendapat yang nomor 3 tadi itu tidak cukup ya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, tapi ana tambahane kanggone wong musyrik. Sing ndukur mengke kafir. Ya. Kafir itu apa? Ateis. Enggak percaya karo pangeran. Tapi kalau musyrik itu Tuhannya itu akeh. Jadi menyembah Tuhan selain Allah itu musyrik. Punya Tuhan tapi Gunung Kelut. Punya Tuhan ringin nang gede seno kampunge. Punya Tuhan arca. Punya Tuhan matahari, punya Tuhan sapi. Nah itu berarti musyrik kalau begitu. Tapi kalau kafir itu ateis, tidak percaya no pangeran iki gak percaya. Nek menungso sapa sing gawe? Ya gak ana sing gawe. Ya karena apa? Ya pertumpahan darah. Apa kok pertumpahan darah sih? Ya. Ya pertemuan apa ya? Pertumpahan apa iku jenenge? Ora pertumpahan darah to. Ya darah gak apa-apa, darah putih. Ya, pertumpahan darah. Ya. Ora Gusti Allah. Tambahane ya apa? Kafartu. Ya. Wa ayyazida sapa al musyriku ing ucapan apa kafartu bima kuntu asyraktu bihi wa ana bariun min kulli dinin yukhalifu dinal islami. Jadi iku tambahane kanggone wong sing musyrik menurut pendapat yang ketiga ini. Artinya apa? Kafartu ngupuri ingsun bima klan barang kuntu kang ana sapa ingsun
asraktu kang nyekutake ingsun bi kelawan ma. Jadi saya sudah mengkufuri terhadap Tuhan yang saya sekutukan dengan Allah itu. Jadi aku berjanji seperti begitu. Saya sudah tidak mentuhankan lagi terhadap engkau sapi. Seperti itu. Wana utawi ingsun niku bariun lebaran bebas mingkuli dinin sangka kabeh agama apa wae yukhalifu kang sulayani nyulayani apa din kang beda apa din dinal islami ing agama Islam. Pokoke agama wae agama apa wae aku bebas ndak ikut ke sana, tapi hanya Islam yang saya ikuti. Ono tambahane ngono kanggone wong sing musyrik ini. Fala yasiru mongko ora dadi sapa al musyriku wong sing musyrik. Iku mukminan dadi wong mukmin. Wong musyrik ora dianggep mukmin nek durung kata ya duma sehingga ngumpulaken sapa musyrik ila syahadata ini maring syahadat loro. Dadi nek wong musyrik arep dadi Islam menurut pendapat yang ketiga ini ya kudu ngucapno syahadat loro dikumpulno zalika ing mengkono-mengkono apa iku tambahan yaiku kafartu bima kuntu asraktu sak pitulute mau. Zalika ing mengkono-mengkono tambahan yaiku kafartu bima kuntu asraktu bi wa ana bariun min kulli dinin yukhalifu dinal islami. Ngono mau disebutna nggone kama fi raudhati kaya dene barang Firrodoti kang disebut dalam kitab Raudhah wal ubabi lan disebut nggone kitab ubab. Ana maneh wakil lan dendawake jadi pendapat yang ketiga ini yaitu di samping asyhadu ana tambahane mau. Saya berjanji sudah mengkufuri terhadap Tuhan yang selain Allah dan saya bebas terhadap agama-agama selain Islam. Agama saya adalah agama Islam. Ditambahi ngono iku wong sing musyrik. Tapi ada pendapat yang tidak seperti itu. Ya, yaitu la yajibu ora wajib apa ziyadatu dzalika apa nambahi mengkono-mengkono ucapan yaitu kafartu bima kuntu asraktu bi sampai turute. Jadi ada tiga pendapat. Jadi kuncinya kalau misalnya ada orang non muslim ya, masuk Islam ya tidak harus asyhadu tapi ngucapno cukup la ilaha illallah. Ada yang mengucapkan yang berpendapat harus pakai asyhadu. Ya. Dan ada yang mengatakan yaitu asyhadu atau muradifnya atau persamaan katanya. Menggunakan mana saja kalau kita itu punya dasar ya enggak apa-apa. Ya, papane ana wong non muslim kok dadaan mlebu Islam wis ngucapno la ilaha illallah. Ya sudah dianggap sah karena ada ulama yang berpendapat seperti itu. Ada panutannya. Negara. Oh gak sah, gak sah ya. Ya, gak sah ya apa. Wong duwe panutan. Ya. Di panutan kan gak apa itu, gak ono barang sing apa iku gak oleh nek ono panutane, nek ono sing dinut. Ana wong gegeran ya gak ro sing dinut ya gak ro sing apa iku gak ro sing bener gak ono sing nuduhno ya gegerane gak mari-mari ya padha gak ruwe sisan ora sing diplat ungkuh ya
kon nganggo apa iki? Apa iki jenenge iki? Masker. Kon kok ngono nek sembayang. Berarti agak sah kok. Kok sembayang ku raine kudu nempel nang nggone bumi. Nah iku kok bathukmu tok. Irmu gap. Sing situke wong saiki dikon ngono ya sagak saya sing tanggung jawab lho ya gak ngono. Sing tanggung jawab sing nyongkon ya gak ngono. Ya. Kan tidak semuanya ulama itu yang dianggap sujud itu harus apa itu batuk, irung kan enggak. Ada yang batuk tok kayak Imam Syafi'i, ya batuk ya irung. Tapi ada ulama-ulama yang lain bahkan lebih banyak. Ya pokoknya batuk, irung enggak harus. Ya enggak apa-apa. Nek duwe dasar. Enggak di dasar iki sing bingung iki. Geger karepe dhewe. Malah kon enggak sah bayang ngene. Enggak usah nganggo patroli iku apa sini. Enggak usah nganggo. Ya. Nek ana dasare wis karep-karepku ngomong ngene. Ngladeni wong gak aruh kak padha gak aruhe bingung kabeh. Sing penting iki ana pedomane. Ana sing dinut. Sing dinut dasare kaya kitab iki mau. Kaya ulama iku mau. Ana dasare. Karo dasare ya aja tot-totan dhisik. Tototan padha gak aruhe plokan bareng. Engko kadang diumumno. Ku ngawur iku. Arek padha kali jaga nek sembayang iku ngene-ngene. Dhek gak ero sisan ngawur. Padha gak ero sisan. Kali jaga sing dilokno ya gak ero sisan ya, Bu. Ya. Wa alam lan warasira. Jadi ini menunjukkan bahwa pentingnya ya, antarane rukun iman ke rukun Islam itu harus seiring, sejalan. Tidak gak dipisah-pisah. Tapi itu oyot itu mangga. Iman. Itu sampai kaib. Ya. La yasiku billahi mayasiku bisiwahu. Ya. Wong ku nek pan gak atine kok gak mantep mbek Gusti Allah, berarti mantep nang gone liyane Gusti Allah. Nah, lan iki kudu dimantepno. Mantep. Iman iki kudu mantep. Aja sampe gak mamang aja durung sempurna. Di iman iku mantep kuduan. Nek gak mantep nang Gusti Allah, gak mantep wujude malaikat, gak percaya wujude malaikat, gak percaya karo Rasul, gak percaya karo kitab Al-Quran, kitab suci Dewi Gusti Allah. Ya berarti itu ora mantep. Nek ora mantep ya berarti ya ora iman. Ya kudu mantep. Dari iman iku kudu mantep. Mergo pedubane wong ku nek gak mantep mek Gusti Allah, wong ku nek gak mantep mek malaikat, ana nek malaikat berarti ya mantep mek liyane, berarti ora percaya anake Gusti Allah, ya ora percaya mek anake malaikat, gak percaya nek Muhammad itu sebagai Rasulullah dan sebagainya. Wa alam lan warasira jam pira iki? Wa alam lan warasira annal imana ing sak temene iman. Annal imana ing sak temene. Bila kelawan Gusti Allah iku etika du annahu nekatno ya, sak temene Gusti Allah iku wahidun siji. Jadi dengan mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah itu pertama ya, meyakinkan bahwa ya, Allah itu adalah satu. Asyhadu alla ilaha illallah itu
ada keyakinan, kemantepan nggone jerone atine Gusti Allah itu ya Gusti Allah satu-satunya. Tidak ada yang lain. Gitu. Gak loro, gak telu ngene. La nadhira lahu. La nadhira lahu. Ora ana kang nundeni iku maujud. La nadhira. Ora ana sing nundeni iku maujud. Biasane kitab-kitab lawas. Cara santri-santri lawas ning anane la nadhira iku ya ora ana sing nundeni. Nundeni. Apa nundeni gitu. Ya. Yaiku apa ku bandingi lah. Iki sing manani kitab iku ya kiai kuno. Kiai Misbah kiai kuno. Kiai Misbah Tuban sing kitab-kitab sing ana jembroke iku asline sasan beliau. Mana beliau? Kiai Misbah. Tuban, Bangilan. Sing tahu ponakane putune tau ceramah nang kene Habib sapa iku. Iki Misbah itu termasuk mbahe Menteri Agama iki. Go adike Kiai Mustafa Bisri. Niku santri-santri wah, lawas tenan. Cekelane agama luar biasa. Difoto gak gelem Misbah. Nah ngaji nang gone peneleh, aku sudah difoto. Aku nek mbok foto aku mudun gak sedo ngaji. Ana sing nekat mutu langsung mudun langsung mulih. Adike apa iku Yai Mustafa Bisri Tuban. Iku sing maknane iku. Lah iku mungkin nek jek nganggo basa santri lawas ya iku nganggo nundeni. Lan ora ana nundeni iku maujud. Iku apa? Ya iku bandingi. Gak ana sing bandingi Gusti Allah. Gak loro, gak telu, gak ana sing bandingi. Ya. Dan atau enggak ana sing setara karo Gusti Allah. Setara. Nadhira setara iku maujud lahu kedhe Gusti Allah fi dzatihi dalam dzate Gusti Allah wa sifatihi lan sifate Gusti baik zatnya maupun sifate ya, dzate Gusti Allah gak ana sing madani sifate Gusti Allah sifate apa wae ya, sifat hidupe Gusti Allah, sifat welas asih Gusti Allah, Rahman Rahime Gusti Allah, ya, dan sifat-sifat yang lain, ya, gak ono sing madani karo sifat Gusti Allah. Itu pengertian daripada asyhadu alla ilaha illallah, ya, bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, bahwa Tuhan itu satu, gak ono lain. Ya, berarti gak ono sing apa sing ngawiti ya. Wala syarika lan ora ana kang nyekuta niku maujud lahu duwe Gusti Allah fil uluhiyati ing dalam kepengeranane uluhiyah kepengeranane terhadap kepengeranane Gusti Allah gak ana sing madani ya, gak ana sing mbandingi baik uluhiyah maupun rububiyahnya. Gusti Allah itu ya memiliki sifat-sifat rububiyah. Gak ana sing bandingi. Ya. Gusti Allah sing gawe alam iki. Tidak hanya gawe tapi njogo, ngamano seperti yang kemarin ayat yang kita baca dalam apa itu permulaan masalah iman iki. Jika ono Gusti Allah gawe ora sekedar terus gawe terus ditinggal digletakno ngono gak.
Nek menungso kadang-kadang ngono iku, mari gawe ditinggal gletak ana. Ora gawe omah tok kadang-kadang. Omah mari gawe tinggal. Bangunan iki durung mari tinggal gletakno. Kadang-kadang gawe menungso wae ngono. Mari gawe menungso tinggal digletakno. Ya. Mari akeh menungso-menungso ting gletak mergo ditinggali lah ini. Iku ora ya. Iku sifatnya menungso kadang ana sing ngono, tapi ya ana sing gak ngono, gak sing apik. Ya. Nah Gusti Allah iku nggawe dijaga sisan, direksa sisan, diamanno sisan. Iku rububiyah. Ya. Rububiyah. Dadi gawe atap bumi sebagai apa iku sebagai apa ya hamparan, terus langit sebagai atap. Nah, dikai atap itu. Ini sifat rububiyah Gusti Allah. Sing gawe atap ya Gusti Allah, sing gawe bumi ya Gusti Allah, sing gawe menungso iki ya Gusti Allah, sing gawe udan kanggo kepentingane menungso ya Gusti Allah. Dadi nyukupi ya gawe, ya jaga, ya nyukupi. Iku Gusti Allah rububiyahnya. Uluhiyah ngene. Ora ana sing disembah selain Allah. Aja nyembah selain Gusti Allah. Sing disembah satu-satunya hanyalah Gusti Allah. Uluhiyah. Ana rububiyah, uluhiyah. Maka wahiyya utahiya uluhiyah iku istiqaqul ibadati. Ya sing duweni hak disembah. Jadi uluhiyah sing berhak disembah itu hanya Allah. Ya. Orang nyembah liyane Gusti Allah. Ya. Lah nyembahe Gusti Allah diketono sujud, sujude ya, itu berarti nyembah nang Gusti Allah. Melan dikatakan bahwa sujud itu adalah makom yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sujud itu adalah tempat yang paling dekat dengan Gusti Allah taala. Ya. Itu mergo bukti nyembahin nggone Gusti Allah. Karena paling dekat dengan Gusti Allah, utarakno apa iku sejamu. Utarakno niatmu, utarakno penjalukmu di saat-saat sujud. Karena itu paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa sing diutarakno? Muga umurku wis tuwa nang rabi, misalnya gitu. Ya gak usah cara Jawa Gusti kula mugi-mugi nang rabi, gak usah ngono. Ya dibatin. Ya dibatin atine muga-muga nang oleh jodoh sing tepak. Ora angger jodoh ketemu nang ngisor tol dadi. Ya sing tepak ya diselidiki santri temen to gak, iso sembayang to gak, iso syahadat to gak. Ya, ora angger ketemu nek pokoke lambene abang nek. Ya. Delok dhisik. Ya. Sing wis pengalaman. Ya, sing pengalaman. Sing durung pengalaman ya perlu diwenehi apa iku petunjuk ngene iku ben gak angger oleh ngono tok ya. Wa ana lan satemene Gusti Allah iku qadimun dhisik dhewe. Gak ana sing madani. Gusti Allah kok dadi ana sing ndukure. Gusti Allah iku ana sing disiki. Ya berarti ya dudu Gusti Allah. Nah iki uluhiyah. Jadi asyhadu alla ilaha itu yaitu apa? Yaitu sebagai pengetahuan bahwa sebagai keyakinan, sebagai kesaksian bahwa Tuhan Gusti Allah iku Allah teman. Sing gak ana sing disiki, gak ana sing madani, gak loro telu, gak ana sing disiki. Ana Gusti Allah ana sing disiki. Ya dudu Gusti Allah. Ya. Gusti Allah ana sing disiki sapa bapake. Nah, dhek iki anake lho, ya. Berarti ana sing disiki iki. Nek ana sing disiki ngene iki berarti ora duweni sifat-sifate Gusti Allah. Gusti Allah duwe anak. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid
Walam yurad. Ora anak ya ora dianakne Gusti Allah di anak. Gusti Allah di anak. Anake di anak maneh. Anake di anak maneh. Anake ku mangke rabi mbek anake misanane. Iso nek di anak-anak iso rabi barang ngono. Biasanya di anak-anak iku mesti rabi. Ya kok Nabi Adam anak beranak. Ya beranak pinak akhirnya ya rabi. Durung ana wong mbek rabi mbek dulure dhewe. Wis akeh wong rabi mbek wong rodok liya. Wis akeh wong kaya saiki nek gak oleh rabi mbek dulure dhewe. Bahkan rabi mbek sing nyusoni dheke ya gak oleh. Ya. Saudara sesusuan ya gak oleh lah. Nek kapan Gusti Allah sing disi berarti mungkin sing disi bapake. Dheke anake. Gusti Allah ki duwe anak, duwe putu, duwe canggah, duwe wareng. Saya wong kabeh iki kon pernah apa mbek Gusti Allah? Wah, aku ponakan. Nek kon aku buyute. Ponakane Gusti Allah sak pirang-pirang sak donya iki. Ya, buyute ya ngono, ana sing nang Surabaya, ana sing Jakarta. Iku sapa buyute Gusti Allah kabeh. Mergo Gusti Allah beranak pinak. Nek Gusti Allah ora beranak pinak. Ya mergo nek Gusti Allah beranak pinak gak masuk akal iku dudu Gusti Allah padha wae aku. Aku mbek peno iku. Aku duwe putu Gusti Allah diputu. Aku duwe ponakan Gusti Allah diponakan. Kancana malah mbek Gusti Allah. Atau family mbek Gusti Allah. Jadi dengan ucapan syahadat itu adalah berkeyakinan ya bahwa Gusti Allah itu paling dhisik gak ono sing disiki. Wabakin lan langgeng ya. Lantiha ora ono pungkasane iku maujud. Lantiha ora ono katoke iku maujud. Sampai tahun piro gak ono. Sampai tahun saiki 2000, 10.000 ya, gak ono patese. 1 miliar tahun kas ya gak ono. Iku Gusti Allah bak langgeng. Lantiha ora ono tutuke iku maujud, gak ono katoke iku maujud. Di abadiyatihi krana langgenge Gusti Allah, karena Gusti Allah iku langgeng. Jadi walaupun dunia ini sudah berantakan, hancur, kiamat, Gusti Allah iku masih wujud, bakin, langgeng. Ya. Wabil malaikati, alhamdulillahirabbil alamin. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa Gustin.